Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Ya Rasulullah Salamun alaik Ya Rafi asani wa daraji Afatayati rotal alami Ya uhai lalatu diwal karomi Ya uhai lalatu diwal karomi Awiti ingsun arasi iran kalawan muji maring pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa pitungan rina wengine tanpa pitungan Rupala kanca priya wanita aja mung ngaji syariat blaka tur pinter ndongeng nulis lan maca nembe mburine bakal sengsara tembe mburine bakal sengsara gampang kebujuk nafsu angkara ing pepaese kepyaring donya iri lan meri sugihe tangga mula atine peteng lan nista mula atine peteng lan nista ayo sedulur jong lalekake wajib ngaji sapranatane nganggelake iman tauhid batu sesangu mulya atine batu sesangu mulya matine kang aran soleh bagus atine karana mapan sari ilmune lagu tarekat lan ma'rifate uga hakikat manjing rasane uga hakikat manjing rasane Al-Qur'an Qadim Wahyu minul ya Al-Qadim
ati diriyatoni dikir lan sulo jangan dilali dikir lan sulo jangan dilali Uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandhangen iman sabar narima najan pas-pasan kabeh tinatir saking pangeran kabeh tinatir saking pangeran kalawan kanca dulur lan tangga kang padha rukun jagae siya iku sunahe rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita Ayung lakoni sakabehane Allah kang dadi mangkat derajate senajan asor tata lahire ananging mulya makam derajate ananging mulya makam derajate lamun palastra ing pungkasane ora kesasar rulan sukmane den kadang Allah swarga manggone utuh mayite uga olese utuh mayite uga olese Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim alaihi Alhamdulillahirabbil alamin. Syair tanpa waton.